gantos Bu Kesi. Nyangking bekor gancanane Umi, isine donga tetulak sandang kelawan pangan Bu Kesi. yaiku bagian nipun wong melek sabarana hop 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 niki bareng penake bareng Oh iya. kan hawane panas niki sumuk banget penontonnya do kipet-kipet ya ampun sakne banget Nggih ade pancen bareng ya. ya siap Nggih pancen ora udan iki efeke ya kudu sumuk kaya ngene. Sumuk tegese panas, panas tegese semangat, semangat warga masyarakat ing Kota Madiun, Kabupaten Madiun anggene cancuk gemrugut menuju kerukunan untuk kejayaan Kabupaten Madiun. Ngono kuwi. Bareng Ji Ro Lu. wong melek sabarana rima Tembang menika ugi kula aturaken dumateng seluruh jajaran kepala dinas, ugi keluarga besar SH Terate, mboten katalumpen seluruh perguruan pencak silat yang ada di Kabupaten Madiun. Oh iya, monggo mawar kuning saking Demung, mumpung sing Demung dereng sari. Wah iya. Ya Mas. was
Terima kasih.